La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sing wingi ku ana riwayat Gusti Allah ndukani nabi. Iku nek ning gone kene tulisane Nabiyana. Nabiyana Kanjeng Nabi, tapi ning gone Sirajut Thalibin ning sarahe Kiai Ihsan Jampes nabiyan minal anbiya. Nabiyan minal anbiya salah seorang nabi, dudu Kanjeng Nabi, salah seorang nabi dari nabi-nabinya Allah. Naam. Wa rabi'uha utawi kaping papate umur. Ya. Apa sih iki? Yaitu alasan kenapa kita memang tidak ada pilihan selain bersabar ya. Alasan yang keempat, rabi'ah utawi kaping papate umur sing dadi alasan untuk bersabar. Iku anna talibal akhirati sedunge wong kang golek akhirat iku asyaddu tilain ya. Lah asyaddu luweh banget apane ibtilaan cobane. Wa aktsaru lan luweh akeh. Kitab yang betul ya. Mim ha ba so ba mbok nun ngono, iku la ala shawab iku nun niku. Wa aksaru mihnatan, kok mahabbatan mahabbah apa? Ora cocok karo siyak. Nun ya, gawe nun ae. Setune wong kang golek akhirat iku asad luwih banget apane luwih abot. Ya luwih abot apane ibtilaan cobane wa aktaru lan luwih akeh mehnatan ngono apane mehnatan ya ujiane abadan ing dalam selawase ngono. Orang yang mencari akhirat itu pasti lebih berat cobaannya, lebih banyak ujiannya. Wa man lan sapane wong kana kang ana ilallahi maring Gusti Allah iku aqraba luwih parek sapa man fal masaibu mongko utahe pira-pira musibah fid dunya ing dalam donya iku aksar luwih akeh wal bala'u utawi coba alaihi ngatasé man iku asaddu luwih abot. Barang siapa lebih dekat kepada Allah maka musibah-musibah yang dia terima juga akan lebih banyak. Semakin dekat orang dengan Allah semakin banyak musibah yang menimpanya. Dan semakin berat cobaan yang dia terima. Ama tasma'u ana ta ora krungu sira qaulahu sallallahu alaihi wasallam ing dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asaddun nasi utawi paling abote menungso apane balaan cobane iku al anbiya'u para nabi summal ulama'u nuli para ulama summal amsalu nuli sak ngisore summal amsalu nuli sak ngisore meneh.
Paling abot cobane iku para nabi, sak ngisore nabi para ulama, sak ngisore ulama santri. Ya. Sak ngisore santri bakul gethuk. Jadi semakin dekat kepada Allah semakin berat cobaannya. Faidan mongko ing dalem nalika iku man sapane wong qasada kang nejo sapa man al khaira ing kebagusan wa tajarrada lan mligi sapa wong litorikil akhirati maring dalane akhirat ya istakbalathu mongko menghadang hu ing man apa hadil mihanu ikilah pira-pira coba, pira-pira ujian. Ya, kalau orang hendak menuju kepada kebaikan, apalagi dia hendak mengkhususkan diri, mengkonsentrasikan diri berjalan di jalan akhirat, ya dia pasti akan berhadapan dengan berbagai macam ujian. Fa illam yasbir mongko lamun ora sabar sapa wong alaiha ing atase mihan, wala yakun lan ora ana sapa wong iku bihaisu kelawan sekirane layat tafitu ora noleh sapa man ilaiha maring mihan ya yo ing qata'a ya kalau orang itu tidak sabar dan kemudian dia menoleh kepada cobaan-cobaan itu artinya terpengaruh oleh cobaan-cobaan itu. In qata'a mongko kepegot sapa man anit tariki saing dalan. Ya dalannya akan terjalan akhirat itu akan terputus. Wastaghala lan ketungkul sapa man anil ibadati saking nglalekke ibadah. Dia sibuk dengan kesusahan menghadapi macam-macam ujian itu sehingga tidak sempat beribadah. Fala yasilu mongko ora tumeka sapa man la syai'in maring suci-suci bindalika saya mengkono-kono ibadah, dia tidak sampai kepada sesuatu dari ibadah itu. Tidak akan mencapai prestasi di dalam ibadah ya. Prestasi apapun di dalam ibadah itu. Walaqad a'lamana lan yakti temen-temen wus paring weruh ing kita sapa Allah Subhanahu wa taala Gusti Allah Subhanahu wa taala bittiqa'il mihani kelawan ngreksa pira-pira coba wal masaib lan pira-pira musibah wabtilaina lan kecobane kita biha kelawan mihan wal masaib wa haqqaqa lan nyatakake sapa Allah zalika mengkono-mengkono mihan wal masaib wa akadahu lan nguatake sapa Allah hu ing zalik. Allah itu sudah memberitahu kita tentang keharusan untuk mewaspadai berbagai macam cobaan dan musibah ya, dan bahwa kita akan diuji dengan ujian dan musibah-musibah itu. Allah menyatakan hal itu dengan jelas dan menguatkan pernyataannya di dalam Quran. Faqala maka ngendika sapa Allah taala halimul luhur Allah la tabluwanna fi amwalikum wa anfusikum la tabluwanna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'anna minal ladzina utul kitabi min qablikum wa minal ladzina asyraku adzan katsira
Walatu blawun lan yakti bakal den coba temen sira fi amwalikum ing dalam pira-pira bondo ira wa anfusikum lan awak-awakan nira. Wala tasma'an lan yakti krungu temen sira, yakti bakal krungu temen sira menal ladina saing wong-wong utu kang padha den paringi sapa alladina alkitab ing kitab yang qablikum saing sadurunge sira kabeh wa menal ladina saing wong-wong asyraku kang padha musyrik sapa alladina krungu adzan ing piloro kathiron kang akeh. Ya. Jadi belum apa-apa itu orang-orang mukmin itu sudah sudah diberitahu oleh Gusti Allah. Kalian nanti akan diuji loh ya. Ya. Kalian nanti akan diuji loh ini. Walatublaun dan itu ditakkidi, mungkin akadahu itu ditaukidi itu. Latublawunna ditaukidi double pakai lam sama nun. Latublawun yakti bakal den coba temen sira ngono. Jadi jelas-jelas ya gimana lagi apa boleh buat. Memang kita akan dicoba, orang mukmin itu akan dicoba. Akan dapatkan ujian di dalam harta kita, di dalam diri kita. Bahkan sejak dulu waktu itu sudah diberitahu oleh Allah, kalian nanti pasti akan mendengar kata-kata dari orang-orang ahli kitab dan orang-orang musyrik yang menyakitimu. Banyak kata-kata dari mereka terhadapmu yang akan menyakitimu. Itu pasti nantinya. Dan kenyataannya sampai sekarang juga. Apa boleh buat? Memang begitu itu. Ya. Summa qala nuli dawuh sapa Allah, wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmil umur. Wa in tasbiru lan lamun sabar sira kabeh wa tattaqu lan takwa sira kabeh fa inna zalika mongko sedune mengkon sabar lan takwa iku min azmil umuri. Setengah sangking TKT piro-piro perkara. Azam itu keinginan yang kuat, tekad, cita-cita yang kuat. Kalau kalian bersabar dan bertakwa, maka sesungguhnya sabar dan takwa itu bagian dari wujud tekad yang kuat. Jadi kalau orang punya cita-cita yang kuat, ya cita-cita itu harus diperjuangkan dengan kesabaran dan takwa, dengan sabar dan takwa. Itu tuh satu paket. Cita-cita, sabar dan takwa itu satu paket. Tidak bisa orang punya cita-cita kok tidak punya kesabaran, tidak akan tercapai. Namanya nggak punya cita-cita. Orang punya cita-cita kok tidak takwa, ya namanya enggak punya cita-cita. Ya, itu satu paket. Fakanahu kaya mongko kaya sedune Gusti Allah ku yaqulu dawuh sapa Allah, watinu netepake sira kabeh anfusakum ing pira-pira awak dhewe kabeh ala annahu ing atase setuhune kelakuan kula Buddha ora kena ora lakum kudu sira kabeh min anwa'il balaya. Saking pira-pira wernane coba. Ya, seolah-olah Allah mengatakan sekarang ya sudah terima saja. Tetapkanlah di dalam dirimu, artinya ya siap-siaplah ya, bahwa kamu akan menerima berbagai macam cobaan. Jadi ini bukan agama yang iming-iming kamu masuk Islam nanti kamu akan dapat sembako gratis misalnya, tidak gitu. Orang malah ngono. Kamu beriman ya, tapi kalau iman kamu nanti akan diuji macam-macam musibah loh. Kan berat itu. Disuruh beriman tapi terus kalau beriman akan dapat musibah.
Makanya orang kalau beriman itu kalau enggak betul-betul ya berat memang. Enggak akan enggak akan mau beriman kalau tidak memang sungguh-sungguh percaya. Kalau beriman akan dapat cobaan ya. Tapi nantinya itu di akhirat, janjinya itu janji akhirat, akan mendapatkan kemuliaan di akhirat. Fa in tasbiru mongko lamun sabar sira kabeh fa antum mongko tawi sira iku ar-rijalu pira-pira jagoan ngono nek manane no. Pira-pira jagoan. Jadi termasuk cah wedok-wedok barang ini termasuk rijal dalam arti jagoan. Karena ini tidak berlaku hanya untuk ini berlaku tidak hanya untuk laki-laki saja, semua orang, laki-laki perempuan. Rijal dalam arti jagoan. Wa azaimukum ya, utawi pira-pira tekad ira kabeh iku azaimur rijali tekate jagoan. Jagoan itu orang yang gagah, orang yang kuat, orang yang pemberani, ya, ora bangsa bekecing, bekecing ini, orang yang tidak berani menghadapi tantangan. Faidan mongko endal nalika iku man sapene wong azama kang bertekad sapa man ala ibadatillah subhanahu ing atase ibadah marang Allah subhanahu wa taala yajib mongko wajib awalan ing dalem kawitane apa ayazima yen to bertekad sapa man ala sabri ing atase sabar ala sabri tawili ing atase sabar kang suwe. Ya, wa yuwattinalan yen to netepake sapa man nafsu ing awak dhewe man ala ihtimalil masyaqqi ing atase nyangga pira-pira kangelan al azimati kang gedhe al mutawaliyati kang nuli-nuli kang terus-menerus ilal mauti tumeka maring pati. Maka dengan demikian barang siapa bertekad untuk menempuh jalan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia harus pertama-tama dia harus bertekad untuk bisa bersabar dalam waktu yang lama. Bertekad untuk menanggungkan macam-macam kesulitan yang besar-besar dan terus-menerus tidak henti-hentinya sampai mati. Ya. Gue nek lagi kentekan dhuwit ning pondok ngono wis ora apa-apane. Orang mau ikut tok, bariku nanti masih ada lagi. Bariku ono meneh ada aja cobaan ya. Ya. Nek terima cobaan virus corona ngono isih durung apa-apa, ora apa-apane. Orang-orang ini kan bingung. Nek ora santri yo bingung terus arep piye. Bingung. Santri kepenak kok. Penak ono virus corona kowe wedi. Kalau kuwatir kena virus, kuwatir sakit, apa? Wiridan. Ngono ae. Ono wiridan kanggo nolak penyakit kok. Selawat tibil qulub. Saben bar maghrib bar subuh maca bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi la fis sama'i was-samiul alim. Saben bengi bar ngisa maca ya Rahman ya Rahim ya Quddus ya Salam. Ya Alim, Ya Aziz, Ya Karim, La haula wala quwata illa billahil aliyil azim ping 7. Saben bar subuh karo bar maghrib. Maca liila. Maca liila fi quraisyin illa fi min syita'i was saif. Falyabdu rabb hadzal baitil ladzi at'amahum min ju', terus wa amanahum min khauf diwaca ping 7. Amanahum min khauf ping 7 ngene ku dibaleni ping 7. Saben bar subuh karo bar maghrib. Ora wedi, ora ana apa-apa. Ngono ae.
Lan wedi pergawean, wah niki pergawean seret wiridan akeh kok. Kuwatir apa? Wiridan pirang-pirang kowe duwe selawat terno-terno kok. Selawat Badawi Suhra mbok waca saben dina kok. Kuwatir rezekiku apa? Gampang. Nek kepapete pet mentok ngantek akal ndak bisa cari jalan keluar, ya wiridan, usah wiridan. Wiridan selawat Jibril sallallahu alaihi Muhammad iku diwaca sak majelis ping 15.000. Nan iki ijazah saka Abah Walidi Kiai Hal Bisri Abah saka Kiai Marzuki Dahlan Lirboyo. Kiai Marzuki Dahlan Lirboyo, Kiai Marzuki waktu itu Kiai Marzuki iku ngantek sumpah iki nek mbok lakoni kok ora hasil. Nek aku wis mati kuburanku goleki uyohi jare ngono. Kiai Marzuki. Ya aku wis tajribah kok. Aku buktekno ora pisan pindho. Sallallahu alaihi Muhammad. Kamu menghadapi kesulitan yang tidak akalmu tidak bisa menemukan jalan keluar. Selawat Jibril sak majelis ya. Ping 15.000. Gak suwe paling biasanya itu sekitar antara 5,5 jam. 5,5 jam, 6 jam. Ya cepak baju ngono nek ngantuk raup. Nah, sadurunge ya sing apik hadiah Fatihah ku wasilah. Fatihah marang Kanjeng Nabi, banjur Fatihah meneh marang kanggo Kiai Marzuki Dahlan Lirboyo. Terus Fatihah meneh kanggo Kiai Khalil Bisri Rembang. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi. Apa bener nek kowe gelem selawat paling ora saben dina ping 1000. Wah, wis kepenak tok. Penak tok. Selawat saben dina ping 1000. Penak tok. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Ngapik meneh nek kowe saben cangkem nganggur selawat. Nah, ngrasakno dhewe. Rasakno dhewe. Nah. Iku nek mbok lakoni, iki pengalaman iki soal pengalaman. Sallallahu alaihi Muhammad iku nek mbok lakoni selawat iku. Selawat secara mudawamah. Nek mbok lakoni iku awal-awal kaya-kaya untuk coba. Ujug-ujug kangelan, ketemu kangelan, tapi gasak terus waca terus, iku suwe-suwe ora kepenak. Wong iku kudu dicoba kok pancene. Ya Allah. Orang menyatakan beriman, bersyahadat akan diuji iman beneran apa enggak. Makanya kalau menyatakan beriman pasti ada banyak ujiannya. Nabi Ibrahim itu menyatakan bahwa tidak ada yang dia cintai lebih daripada Allah. Nabi Ibrahim menyatakan begitu. Ya. Itu ya terus diuji karo Gusti Allah. Pirang-pirang puluh tahun ora kagungan putra, terus garwa meneh kagungan putra lanang setelah puluhan tahun. Yaiku Nabi Ismail. Ngono kok terus diuji pangeran kono anakmu buak ning gone panggonan gung liwang-liwang Mekah jaman semono. Ya. Iki dilakoni. Bareng putrane gedhe ketok seneng, wah ndek putra wis gedhe. Wis ketok gagahe. Lah kok dikon nyembelih ya. Nabi Ibrahim. Ujiannya begitu. Itu sebabnya karena Nabi Ibrahim
melewati ujian itu, maka disebut sebagai Khalilullah dan dijadikan pemimpin umat manusia. Ujian, karena Nabi Ibrahim menyatakan tidak ada yang kucintai lebih dari Allah. Diuji tenan jajal deh, anak piye anak. Ya, ternyata lebih cinta kepada Allah daripada anak. Itu ujian. Ya, nah orang beriman itu menempuh jalan akhirat itu berarti dia menapai, dia ingin terus meningkat kedudukannya di akhirat. Ya pasti ada ujiannya. Kowe sekolah yang nganggo ujian. Benar. Dalam akhirat pasti pakai ujian. Wa illa lamun ora, kalau dia tidak bertekad untuk bersabar, ya faqat qasada mongko teman-teman nejo sapa wong al-amra ing urusan bigori alatihi kelawan sak tanpa alate perkara. Wa atahu lan nekani sapa wong hu ing perkara min ghairi wajhi saking saliyane arahe perkara. Kalau dia tidak bertekad untuk bersabar, wong ingin menempuh jalan akhirat kok tidak bertekad untuk bersabar. Ingin bertekad untuk ibadah kok tidak punya tekad untuk bersabar. Sama saja dia mencari sesuatu dengan tanpa membawa alat yang dibutuhkan. Alat untuk ibadah itu adalah sabar. Atau dia sama saja dia mencari sesuatu tapi tidak menempuh arah yang benar. Itu sama saja kamu mau ke Jakarta kok jalan ke timur, ya tidak akan nyampe. Kalau jalan ke timur ya mungkin nyampe tapi ngubengi bumi dhisik iso tekan. Lah sing repot iku malah terus mlaku ngalor, bar malah gak kepethuk-pethuk. Ya. Nah. Walaqad dzukira lan yakti teman-teman wis den tutur dan critakake anil Fudail rahimahullah saking Syekh Fudail rahimahullah. Syekh Fudail iki asmane Fudail bin Iyad At-Tamimi, seorang zahid pada masanya, seorang ahli zuhud. Fudail bin Iyad At-Tamimi. Anaus tune Syekh Fudail ku kala ngendika sapa Syekh Fudail, man sapane wong azama kang bertekad sapa man ala qati tariqi ing atase menyelesaikan jalan lil akhirati maring akhirat, fal yaj'al mongko supaya ndadekake sapa man fi nafsi ing dalem awak dhewe man ndadekake arba'ata alwanin ing papat pira-pira werna minal maut saing mati. Barang siapa hendak menyelesaikan perjalanan menuju akhirat, menuju kemuliaan akhirat, maka hendaknya dia menetapkan dalam dirinya 4 warna kematian. Jadi mati itu ada warnanya, ada 4 warna kematian. Yaitu apa? Al-abyadu, ya, utawa al-abyadi yaiku mati putih, wal ahmari lan mati abang, wal aswadi mati ireng, wal akhdari mati hijau. Ini mati kayak traffic light gitu. Ada mati putih, ada mati merah, ada mati hitam, dan mati hijau. Maksudnya apa itu? Fal mautul abyadu mongko utahe mati putih iku alju'u ngele, poso. Mati putih poso, puasa. Ya, lapar itu mati putih itu lapar, puasa. Wal aswadu utahe mati ireng iku zamun nasi apa? Pemaidone menungso. Mati apa itu? Mati hitam itu artinya mati dalam menerima hinaan, celaan, hujatan dari manusia. Ya.
Jadi kalau dihina, dihujat, dimaki-maki enggak marah, sabar. Itu namanya mati hitam. Ya. Wal ahmaru ta mati abang iku mukhalafatu syaitani, nulayani setan, menentang setan, itu mati merah. Wal akhdaru ta mati ijo iku al waqa'i'u, pira-pira peristiwa, kejadian ya, termasuk musibah ba'duha yaiku sebagiane waqa'i' ala ba'din ing atase sebagian yang lain ya. Di peristiwa dan musibah yang datang susul menyusul. Harus bisa bersabar di dalam menerima, menghadapi berbagai peristiwa, berbagai musibah yang datang susul menyusul, itu mati hijau. Wasani ya itu tadi kan itu empat alasan kenapa kita memang mau tidak mau tidak bisa menolak kenyataan bahwa kita akan menerima macam-macam cobaan dan musibah. Ya. Ya. Nah, itu adalah alasan pertama kenapa kita harus bersabar, karena memang mau nggak mau kita akan menerima, kita akan menghadapi cobaan-cobaan itu. Maka ya tidak ada jalan lain selain bersabar. Nah, alasan kedua untuk bersabar, wastani utawi alasan kang kedua, minal amro ini sayang perkara loro, sebagai alasan untuk bersabar, iku mabarang fisabri kang tetap endal sabar min khairid dunya, saking kebagusan dunia wal akhirat lan akhirat. Ya, di dalam kesabaran itu terdapat kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Famin zalika mongko iku setengah saking kono-kono khairud dunya wal akhirah iku an-najatu keselamatan, wan najahu lan sukses, keberhasilan, selamat dan sukses. Qala ta'ala, ngendika sapa Allah Ta'ala, ya, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ya. Wa man sapane wong yattaqi yang takwa sapa man Allah ing Gusti Allah, yaj'al mongko dadekake sapa Allah lahu ing man, lahu maring man makhrajan ya, lahu keduwe man makhrajan ing jalan keluar, wa yarzuqhu lan paring rezeki sapa Allahu ing man min haitsu la yahtasibu, saing sekirane ora nyono sapa man. Barang siapa bertakwa kepada Allah, Allah akan memberikan jalan keluar dan memberi rezeki dari arah yang tak terduga. Maknahu utahe maknane dawuh iku man sapane wong yattaqi kang takwa sapa man Allah taala ing Gusti Allah bisabri kelawan sabar, bertakwa dengan sabar, ya ja'al mongko ndadekake sapa Allah lahu keduman makhrajan ing jalan keluar minasyadaidi saing pira-pira kangelan, pira-pira kesulitan ya. Artinya apabila orang bertakwa kepada Allah dengan sabar, Allah akan memberikan jalan keluar dari macam-macam kesulitan. Wa min halan iku setengah saking khairud dunya wal akhirah iku az-zafru, kemenangan ya. Bil a'da'i kelan pira-pira musuh. Kalau berhadapan dengan musuh akan menang dengan kesabaran itu. Qala Allah Ta'ala, ngendika sapa Allah Ta'ala, ya, fasbir innal 'aqibata lil muttaqin. Fasbir mongko sabar sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal 'aqibata stune masa depan iku lil muttaqin, tetep kedue wong-wong kang takwa. Bersabarlah. Allah menjanjikan
bahwa masa depan itu akan menjadi milik orang-orang yang bertakwa. Wa min halan iku setengah saing khairud dunya wal akhirah al-zafru utawi mekoleh bil muradi kelawan kang den karepake, memperoleh apa yang diinginkan karena bersabar. Orang yang bersabar akan peroleh apa yang diinginkan. Qala Allah Ta'ala, ngendika sapa Allah Ta'ala, wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Israila bima sabaru. Wa tammat lan sempurna apa kalimatu rabbika, dawuhe pangeran ira al husna kang bagus ala bani Israila ing ngatasi bani Israil bima sabaru sebab oleh padha sabar sapa bani Israil. Bani Israil ini kemudian mendapatkan apa yang mereka cita-citakan karena mereka bersabar. Ya, mereka bisa terbebas dari penindasan Fir'aun karena mereka bersabar. Wakilan dan ngendikaake kataba nulis sapa Yusuf Nabi Yusuf fi jawab Yaquba ing dalam jawabi suratin Nabi Yakub ramane Nabi Yusuf alaihi wassalam. Suatu ketika Nabi Yakub ini ya setelah bertemu di Mesir kemudian kembali. Jadi Nabi Yakub ini tinggal di sekitar pinggir Laut Kaspia. Itu daerah sebelah utara Syam, Laut Kaspia. Kemudian datang ke Mesir menemui Nabi Yusuf yang sudah menjadi orang mulia di Mesir. Nah, sudah itu kembali lagi ke kampungnya dan menyurati Nabi Yusuf, ya, tidak diceritakan apa isi suratnya, tapi kemudian Nabi Yusuf menjawab surat dari Nabi Yakub itu dengan mengatakan inna abaka stune pira-pira bapa panjenengan niku sabaru sami sabar sapa abauka inna abaaka ya. Inna abaaka stune pinten-pinten bapa panjenengan niku sabaru sami sabar sinten abauka fadzafaru mongko sami berhasil sapa abauka. Fasbir mongko mbok inggih sabar panjenengan kama sabaru kados anggenipun sami sabar sinten abauka. Tazfar mongko berhasil panjenengan kama zafaru kados anggenipun sami berhasil sinten abaukum. Ya, Nabi Yusuf menulis kepada Nabi Yakub bahwa ya bapak-bapak panjenengan Nabi Ishak, Nabi Ibrahim semuanya bersabar sehingga beliau-beliau semua berhasil di dalam mencapai cita-cita. Maka hendaknya panjenengan juga bersabar supaya panjenengan juga berhasil sebagaimana bapak-bapak kita berhasil. Sabar. Ya. Kiai-kiaimu kuwi mbiyen do iso dadi kiai mergo sabar. Ora gampang-gampangan. Wis ora sado-ado. Takoki kiaimu Kiai Sarop iku. Piye jajal? Sabar ora rabi-rabi nganti umur pira iku? Sabare ora karuan. Apot lho iku. Karena sabar. Sabar manggon ning pondok ora boyong-boyong. Kowe wis do kepengin boyong wis. Lagi pirang taun. Kiai Sarep ku mondok kaya umur 8 tahun, durung sunat wis mondok. Nganti seprene ora boyong-boyong iku nek ora wong sabar kon dijajal. Saking sabare. Habis sabar. Kiai Makin iki padha ae tunggale. Kiai-kiaimu udah dadi kiai karena sabar. Sabar maka beliau-beliau berhasil mencapai cita-cita.
Maka kalian bersabarlah supaya kalian juga sukses seperti pendahulu-pendahulu kalian karena bersabar. Karena pendahulu-pendahulu kalian itu sukses karena sabar. Wa fi hadzal ma'na lan dalem iki la makna qila den ngendikake bahas itu piye. Latai asan utawa latai asanna ya kena latai asanna wa intolat mutolabatun idasta'an tabi sabrin antara faraja akhlaq bidis sabri ay yahdhabi hajatihi wa mudbinil qar'i lil abwabi ay yalija. Latai asanna ojo putus asa temen sira wa intolat senajan suwe apa butola batun pencarian idas ta'anta nalikane amrih pitulungan sira bisa bren kelawan sabar ya. Antara ojo putus asa ing yen to ningali sira farajan ing apa ing kejembaran ya. Ya, kemerdekaan atau keterbebasan dari kesulitan itu faraj. Terbebas dari kesulitan. Faraj itu. Janganlah putus asa walaupun lama pencarianmu. Kalau memang kamu kalau memang kamu mencari pertolongan dari kesabaran, agar kesabaran itu menolongmu, membantumu ya. Kalau kamu memang menjadikan sabar itu sebagai pembantumu, walaupun pencarianmu itu lama, jangan kamu berputus asa dari menemukan keberhasilan, menemukan jalan keluar dari kesulitan. Akhlak ya, akhlak iku fi'il ta'ajjub. Maknane meh padha karo ajbir. Bi makna ajbir. Apa kok ajbir? Ajdir bi makna ajdir, ajdir. Ajdir ora ajbir. Ajdir bi makna ajdir. Fi'il ta'ajjub itu oleh maknane piye? Oleh maknane iku gawok temen patute, ngono. Gawok temen pantese. Akhlak gawok temen pantese, alangkah pantasnya, ngono. Bahasa Indonesia akhlak itu alangkah pantasnya. Bidis sabri kelan wong kang sabar ayahza yen to mekoleh sapa wong kang sapa dus sabri wong kang anduweni sabar
bihajati kelawan hajate dusabri. Wa mudminilan alangkah pantesnya kelawan mudminil qori wong kang ngelanggengake notok terus menerus mengetuk lil abwabi maring pira-pira lawang ayalija yento mlebu sapa mudminil qor. Ya, alangkah pantasnya orang yang bersabar itu untuk bisa memperoleh apa yang dia butuhkan, apa yang dia cita-citakan. Dan alangkah pantasnya orang yang terus-menerus mengetuk pintu, maka dia pada akhirnya akan masuk karena terus-menerus mengetuk pintu. Dodoki terus susurak dibukakno. Mergo sing ning jero grisenen sapa dodak-dodok kan dimbarno wis dodok terus itu dibukakno. Grisenen sing ning jero. Wa min dalan iku setengah saking khairud dunya wal akhirah iku ataqaddumu keunggulan alan nasi ing atase menungso wal imamatu lan kepemimpinan. Orang yang bersabar itu akan menjadi unggul di antara orang banyak dan akan menempati kedudukan sebagai pemimpin. Qala ta'ala ngendika sapa Allah Ta'ala wa ja'alnahum a'immatan yaduna bi amrina lima sabaru wa ja'alnahum lan dadekake sapa ingsun Allahum ing ing Bani Israil Bani Israil a'immatan ing pira-pira pemimpin yahduna kang padha awe pituduh sapa a'immah bi amrina kelawan perintah ingsun Allah lima krana barang sabaru kang padha sabar sapa Bani Israil. Bani Israil iku pirang-pirang do dadi rasul, dadi pemimpin kabeh. Mulai Nabi Yakub sak anak turune. Nabi Yakub itu julukane, nama aliasnya Nabi Yakub itu Israil. Jadi Bani Israil itu keturunan Yakub karena Israel itu adalah Yakub. Nabi Yakub itu Israel. Ya. Turunan Nabi Yakub pirang-pirang sing do dadi rasul. Karena mereka bersabar. Kita tahu riwayat kesabaran dari para nabi-nabi Bani Israel itu. Ya, diterangkan misalnya Nabi Yusuf. Kesabaran Nabi Yusuf yang paling hebat itu kesabaran yang mana? Kesabaran ketika beliau menolak godaan dari Zulaikha. Itu kesabaran yang paling hebat. Kalau sabar ketika dimasukkan ke sumur, ya itu sesuatu yang dia tidak bisa menolaknya. Dia tidak berdaya dan tidak punya pilihan selain bersabar. Sabar ketika dijual sebagai budak, dia juga tidak punya pilihan. Wong ini perbuatan orang atas dirinya. Sabar karena dimasukkan penjara, itu juga tidak punya pilihan. Tapi sabar dari godaan Zulaikha. Nalika iku kok Nabi Yusuf kok ayo ngono dadi. Lah kok sabar Nabi Yusuf itu yo, padahal Zulaikha ayu-ayune wong sak Mesir. Kok sabar? Sabar dalam hal menahankan, menolak maksiat. Itu yang menjadi sebab kemuliaannya karena bersabar. Wa min halan iku setengah sangking khairud dunya wal akhirah asana utai pujian minallahi subhanahu wa ta'ala sayang ngarsane Allah taala. Dipuji oleh Allah. Qala subhanahu wa ta'ala inna wajadnahu sabira
Ni'mal abdu innahu awwab. Ini terkait dengan Nabi Ayub. Wajadnahu nemu sapa ingsun Allahu ing Nabi Ayub sabiron ing sabar, wong kang sabar. Ya, ni'mal abdu. Utawi Nabi Ayub iku bagus, paling baguse. Apa bagus banget sapa al abdu kawula. Nabi Ayub adalah sebaik-baiknya hamba. Inna ustune Nabi Ayub iku awwabun wong kang akeh baline marang Gusti Allah. Ya, senantiasa mengembalikan segala sesuatu, menyerahkan segala sesuatu kepada Allah. Ya, Allah mendapati Nabi Ayub ini sebagai orang yang sabar, sebaik-baik hamba. Nabi Ayub ini banyak senantiasa mengembalikan segala sesuatu kepada Allah dengan kesabarannya itu. Ya, orang kalau menerima musibah kemudian mengembalikan kepada Allah itu namanya istirja. Ya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, itu mengembalikan kepada Allah. Ya sudah, memang ini kehendak Allah. Itu mengembalikan kepada Allah. Ya. Wa minha laniku setengah saking khairud dunya wal akhirah al bisyaratu utawi kegembiraan, kabar gembira, wassalatu lan pemuliaan. Selawat itu artinya selawat itu rahmat ta'zim, rahmat yang berupa memuliakan. Wujud dari rahmat dengan memuliakan. Maknanya Allahumma sholli ku nek maknane mugi paring rahmat ta'zim panjenengan, ngono to. Di rahmat yang kemudian mewujud dalam pemuliaan. Kanjeng Nabi dimuliakan. Ya. Di selawat itu memuliakan. Warahmatu lan rahmah, diberi kegembiraan, kemuliaan, dimuliakan oleh Allah dan dikaruniai rahmah. Qala Allah Ta'ala, ketika Allah Ta'ala wa basyiris sabirin, ya, ila qali ta'ala ulaika alaihim sholawatum mir rabbihim wa rahmah al ayah. Iki piye kok? Alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, ulaika lahum piye ku? Ulaika alaihim sholawatum mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Wa basyir lan awaya kabar gembira sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sabirina ing wong kang padha sabar. Wong sing sabar iku sapa? Yaiku alladzina wong-wong iza asobathum kang nalikane ngenani hum ing alladzina apa musibatun sawijining musibah qalu padha ngucap sapa alladzina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna sedune kita niku lillahi kagungane Gusti Allah wa inna sedune kita ilahi maring Allah iku raji'un padha bali kabeh. Ulaika utawi kulah wong-wong kang padha sabar alaihim iku tetep ing atase ulaika sholawatun utawi selawat tegese pemuliaan min rabbim saing pangerane ulaika wa rahmatun ran rahmah, ya. Akan mendapatkan kemuliaan dan rahmah dari Allah. Wa ulaika humul muhtadun, dan ikulah mereka itulah orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Orang-orang yang sabar. Wa min halan iku setengah saking khairud dunya wal akhirah al mahabbatu utawi katresnan minallahi taala saing Allah taala. Orang yang sabar dicintai oleh Allah. Qala Allah taala wallahu yuhibbus sabirin. Utawi Gusti Allah iku yuhibbu nresnani sapa Allah sabirina ing wong kang sabar. Dicintai oleh Allah. Wa min halan iku setengah saking
khairud dunyal akhirah ad-darajatul ula utahe pira-pira derajat kang luhur fil jannati ing dalam swarga. Mendapatkan derajat yang luhur, yang tinggi di surga. Qala Allah Ta'ala, ulaika yujzaunal ghurfata bima sabaru. Ulaika utawi kula wong-wong iku yujzauna den paringi ganjaran sapa ulaika al ghurfata ing apa omah panggung ghurfah iku. Omah panggung kene kok omah panggung mergo di bawahnya mengalir sungai-sungai. Ya, tajri min tahtihal anhar. Bima sebab barang sabaru kang padha sabar sapa ulaika. Mereka yang bersabar itu akan mendapatkan pahala surga. Namin dalam iku setengah saing khairud dunyal akhirah al karamatu utawi kamulyan al azimatu kang agung, kemuliaan yang agung. Qala ta'ala, ketika sapa Allah Ta'ala, ya, salamun alaikum bima sabartum. Salamun utai keselamatan niku alaikum mengatasi, tetap mengatasi sira kabeh bima sabartum sebab oleh padha sabar sira kabeh. Iki wah iki ayat sing iki ayat sing dadi jaminanku iki. Ayat jaminanku iki. Mergo ngono isine ayat piye kok. Walladzina sabaru btiga amardat walladzina sabaru btiga awajhi rabbihim wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan sirran wa alaniyah ulaika lahum uqbad dar ngono. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah ulaika lahum uqbad dar. Jannatu adnin yadkhulunaha wa ma salaha min abaihim wa ma salaha min abwaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum. Ini orang-orang yang bersabar karena menginginkan ridha Allah dan mereka menegakkan sholat, menginfakkan apa yang kami rezekikan kepada mereka, baik dengan terang-terangan maupun dengan sembunyi-sembunyi. Mereka inilah nanti yang akan memperoleh kampung masa depan, uqbad dar. Kampung masa depan itu swarga, yaitu apa? Jannatu adnin, swarga Aden, yadkhulunaha, yang mereka masuk ke dalam surga Aden itu waman sholaha. Dan orang-orang yang pantas min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim, di antara bapak-bapaknya, istri-istrinya dan keturunan-keturunannya. Aku rada ayam ngene iki, aku duwe Mbah Khalil Harun barang, wah rada ayam kena dinggo. Dinggo nyicil ayam. Mosok Mbah Khalil Harun rantuk swarga. Sabare karuan sabar Mbah Khalil iku, melarat sawen-wen sabar. Salate yo karuan. Apa ngenfakno rezeki yo jelas-jelas. Yo kira-kira kok paringi swarga Aden Mbah Khalil iku. Mbah Khalil untuk swarga Aden, wah kepenak aku. Penak. Penake piye ora usah nemen-nemen, sing penting pantes ngono ae, Yang penting pantas. Yang penting itu pantas gitu aja. Pantas itu gimana? Pantas ya pantas. Ya. Kamu itu misalnya kalau mau
aku mau pergi ke pesta perkawinan. Makanya terus aku pengen ngajak di antara kamu ini, aku pengen ngajak salah satu. Kan yang tak ajak kan yang pantas. Yang sandangannya ya apik ya. Mosok bocah ngelomprot ora tau wadus ora takjak melok waliman kan ya ora pantes ya. Sing pantes, yang pantes yang diajak. Yang penting pantes, senajan ora entuk undangan. Asline ora entuk undangan tapi pantes iso dijak ngono lho. Maksude ngono. Mulane ya sing penting pantes ora usah tirakat ngantek gepeng, sing penting pantes ngono. Jenenge pantes ya pantes misale ngono. Jenenge pantes iku apa jenenge kok umpamane ngantek aku diren wong putune Mbah Khol diapurane ngono ae jenenge ora pantes. Puturane Mbah Khol ngono jenenge ora pantes. Nek wong lho kok iso ngono wong iku ya. Ha pantes putune Mbah Khol. Nah jenenge pantes. Nah sing penting iku pantes iku mau ya. Ora usah nemen-nemen ning pantes ayat jaminan iku. Amin Allahumma amin. Lah kowe sing durung duwe jaminan. Gawe jaminan dhewe piye carane ben keturunanmu iso nunut kowe. Ya Allah. Tapi wong wakila ini bukan hanya soal keturunan. Bukan hanya soal keturunan dalam arti biologis. Jadi bukan hanya soal persambungan darah, tapi termasuk di dalamnya sanad ilmu. Ya, karena kamu ngaji kepada muridnya Kiai Khalil Harun, ya insyaallah ikut kamu dapat jaminan. Allahumma amin. Anggere pantes, ora pantes ya ora iso. Undangan siji kena dienggo wong akeh enake. Anggere pantes. Aku saiki mau diundang waliman, aku teko nggawa bocah sak bis, mosok arep ditolak. Ora ditolak. Kejaba sing ora pantes. Ana sing melok kathak cekak apane ya mesti ditolak karo sing jaga. Sampeyan melok apa ning kene ngono. Nek pantes ya. Mesti meluntuk suguhan, senajan ora melu duwe. Ya, swarga nunutan senajan nunutan wis enak kok swarga. Ora sampe pokoke anggere entuk nunutan ngono beres. Naam. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Wa minalan niku setengah saking khairud dunyal akhirah sawabun utawi ganjaran bila goyatin kelan tanpa ujung walan nihayatin lan tanpa pol-polan. Jadi pahala yang tidak terhingga, tidak ada ujungnya, saking banyaknya itu. Tidak ada batasnya. Banyaknya pahala yang tidak terbatas. Kharijan kang metu an auhamil khalqi saing pira-pira angen-angene makhluk, wa idadhim lan perhitungane makhluk, wa tahsilhim lan oleh ngasilake makhluk. Mendapatkan pahala yang tidak terbatas, yang tidak terbayangkan oleh makhluk, tidak bisa dihitung oleh makhluk, tidak bisa dihasilkan oleh makhluk. Jadi bonusnya itu tak terhingga, bonus pahala dari sabar itu. Qala ta'ala ngendika sapa Allah Ta'ala, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ya, aing pestine den penungi sapa as-sabiruna wong-wong kang padha sabar ajrahum ing ganjarane sabirun
bighairi hisabin kelan tanpa hitungan. Orang-orang bersabar itu akan dipenuhi pahala yang tidak terhitung, tanpa dihitung. Orang dihitung itu biak-biak. Masya Allah. Fasubhanahu mongko maha suci Allah min ilahin nyatane pangeran sayyidin kang dadi bendoro majidin kang maha mulya ma akramahu do gawa utahe apa iku gawe mulya apa mahu ing Allah. Alangkah mulianya, alangkah murah hatinya. Maha suci Tuhan majikan kita yang maha mulia, alangkah murah hatinya dia. Wa kullu hadzal karomatu wa karomati utawi sekabian ikilah pira-pira kemuliaan fid dunya ing dalam dunya wal akhirat lan akhirat iku yuktiha maringake sapa Allah ing hadil karomat abdahu ing kawulane Allah ala sabri saatin ing atase sabar sesaat. Sabar saat saja akan dikaruniai kemuliaan agung ini semua. Fabana mongko pertira laka kedue sira apa anna khairud dunya setuhune kebagusaning dunya wal akhirat lan akhirat fi sabri ing dalam sabar. Ya. Fi sabri iku ing dalam sabar. Maka jelaslah bagimu bahwa segala kebaikan dunia dan akhirat itu ada dalam kesabaran. Qala sallallahu alaihi wasallam. Ngendika sapa Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma u'tiya ora den paringi sapa ahadun wong suci min atain saking peparing khairin kang luwih bagus au sa'atur luwih jembar minas sabri tinimbang sabar. Tidak ada pahala kebaikan kepahala yang diberikan kepada seseorang, karunia yang diberikan kepada seseorang yang lebih baik dan lebih luas daripada kesabaran. Kalau seorang dikaruniai kesabaran, itulah karunia yang paling baik dan paling luas. Wa an Umar radhiyallahu anhu lan saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ana ustune Sayyidina Umar qala ngendika sapa Sayyidina Umar jami'u khairul mukminina utai sekabehane kebagusane wong-wong mukmin iku fi sabri sa'atin wahidatin dalam sabar sesaat, sabar yang dalam saat kang siji. Sabar saat situlah kebaikan dari semua orang mukmin. Walaqad aksana lan yekti teman-teman wis bagusake sapa alqailu wong kang ngendika as-sabru miftahu ma yurja wa kullu khairin bihi akunu fasbir wa in talatil layali farubbama amkanal harunu wa rubbama nilabistibarin makilahai hatala yakunu. As-sabru ta sabarku miftahuma kuncine barang yurja kang den arep-arep apa ma wa kullu khairin ta saben-saben kebagusan bi kelawan sabar iku yakun bi sebab sabar ya iku yakunu dadi ana apa dadi tinemu apa kullu khair. Fasbir moko sabar sira wa intalat senajan suwe apa alayali boro-boro peteng. Alayali malam artinya kegelapan. Farubama amkana mongko pirang-pirang dadi gampang, dadi lulut, dadi gampang terus dadi jinak apa al-harunu kewan kang mogok ya, kewan kang mogok. Harun itu kewan yang suka mogok. Tidak mau manut pada perintah, tidak mau mengikuti perintah tuannya.
Warubamani lalan pirang-pirang den capai bistibarin sebab sabar apa ma barang kila kang den kandhakake apa ma haihata layakunu haihata adoh banget layakunu ora tinemu apa ma ya. Sabar adalah kunci dari apa yang diharapkan dan segala kebaikan itu akan bisa dicapai dengan kesabaran. Maka sabarlah walaupun kegelapan terasa panjang. Karena sering karena kesabaran itu hewan yang binal, hewan yang yang mogok itu bisa menjadi jinak. Dan sering karena sabar itu bisa diperoleh apa yang sebelumnya dikatakan tidak mungkin. Haihata mayakunu atau banget orang mungkin iso. Tapi ternyata bisa karena sabar. Karena sabar, ya Allah, karena sabar. Masya. Ya. Wali qailin akhar lan kedue wong akeh banyak kok contohnya banyak. Contohnya itu banyak. Ya Allah. Gak usah golek contoh saka wali-wali sing jaman kuno sing kowe ora menangi. Golek contoh sing kowe menangi. Contoh yang kamu kenal orangnya banyak kok. Banyak. Ada enggak yang sini tahun 2010 sudah di sini? Ada enggak? Santri tanya itu. Kamu tanya ke Kiai Sarop, Kiai Makin tanya. Udah pakai contoh aku saja. 2010 itu apa ada orang membayangkan aku jadi tokoh internasional kayak begini nih? Enggak ada. Enggak ada. Aku sendiri sudah nyaris putus asa kok. Nyatanya bisa. Pada waktu itu sudah haihata layakunu sudah. Haihata layakunu. Ternyata bisa kok. Kalau sabar. Asalkan sabar. Banyak yang begitu. Ya. Enggak usah jauh-jauh. Kamu sendiri bisa merasakan kok. Kalau kamu mau. Banyak orang sudah mengalami. Kamu ngapalkan alfiyah itu baru buka pertama, waduh saya ubet. Apa iso? Lho nyatanya disabari ya iso apal kok kowe. Iya apa ora? Nyatanya bisa kok. Asalkan sabar padahal tadinya itu sudah wah saya ubet itu. Ngapalno Quran lagi ndelok waduh dodo. Lagi ndelok kandele wis awang-awang. Sing dilakoni itu sabar kok. Sing sabar ada kasil iso apal. Sabar kuncinya. Sabartu wa kana sabru minni sajiyatan wa hasbuka anallaha. Cetakan ora teliti ngene malah mumet sing maca. Apa iku? Sing enak to. Sing enak digawe apa? Timbangan repot-repot ngono pikir enake piye ngono ya. Mosok anane. Sing enak digawe sak asna ngono sing enak. Kira-kira salah cetake ngono kira-kira, Nek digawe asna enak. Sabartu wa kana sabru minni sajiyatan wa hasbuka annallaha athna 'ala sabri sa'asbiru hatta yahkumallahu bainana fa imma ila yusrin wa imma ila usri. Ya toh, enak toh? Maknane barang ya cocok. Sabartu sabar sapa ingsun wa kana lan ana apa as-sabru sabar meni sae ingsun iku sajiyatan watak. Watak. Namanya watak itu adalah sifat yang menetap, yang kokoh di dalam diri.
Wa hasbukalan iku nyukupi sira anallahu ta'ala Gusti Allah iku athna memuji sapa Allah ala sabri ing atase sabar. Allah memuji kesabaran. Melakukan sesuatu yang dipuji oleh Allah itu ya itu sudah cukup menjadi alasan bagi kita untuk bersabar. Sa'asbiru bakal sabar sapa ingsun hatta yahkuma sehingga ngukumi sapa Allah bainana ing dalam antarane kita. Fa imma ila yusrin mongko ana kalane maring gampang wa imma ila usrin ana kalane maring angel. Aku akan terus bersabar sampai Allah memutuskan apa yang terjadi di antara kita. Mungkin aku akan mendapatkan kemudahan, mungkin akan mendapatkan kesulitan, ya tidak masalah. Pokoknya aku akan terus bersabar. Kenapa? Karena Allah memuji kesabaran, cukup sudah. Ya itu. Jadi, alasan untuk bersabar adalah karena apa? Karena Allah memuji kesabaran, maka aku bersabar. Karena aku menginginkan pujian dari Allah. Mudah atau menjadi sulit gak soal, pokoknya sabar. Kenapa? Dipuji oleh Allah. Iku sing jenenge sing termasuk alladzina sabaru ibtigha wajhi rabbihim. Bersabar karena mengharapkan ridho Allah. Karena sabar itu dipuji oleh Allah. Bukan karena apa-apa selain Allah. Fa'alaika mengko wajib ing atase sira bitinami hadhil khoslati kelawan jarah ikilah watek sifat asyarifati kang mulya al mahmudati kang terpuji. Wa badril majhudi lan nyorohake kesungguhan, mencurahkan kesungguhan fiha ing dalam hadhil khoslah. Takun mongko ana sira iku minal faizina setengah saing wong-wong kang padha bejo. Ya. Maka sudah seharusnya kalian menjarah, artinya mengambil sifat watak yang mulia dan terpuji ini supaya menjadi watak dan sifatmu, sifat dan watakmu, dan mencurahkan kesungguhanmu di dalam menegakkan watak sabar ini, watak yang mulia ini yaitu sabar. Maka engkau akan menjadi orang-orang yang beruntung. Wallahu ta'ala Allah ta'ala waliyut taufiqi zat kang nguasani pitulungan. Fa in qulta mengko lamun takon sira, fa ma mengko niku napa hakikatus sabri utawi hakikate sabar wa hukmu lan hukume sabar. Kalau kau bertanya bagaimana apa hakikatnya sabar dan bagaimana hukumnya, fa'alam mongko ngerti sira anna lafdhu tasabri stune lafat sabar, kata-kata sabar min tariqil lughati saking dalane lughat, miturut lughat iku al habsu ngeker, menahan diri. Sabar secara bahasa itu artinya menahan diri. Qala Allah Ta'ala ngendika sapa Allah Ta'ala wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum al-ayah ya. Wasbir lan sabar sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam nafsaka ing awak dhewe ira ma'al ladzina sertane wong-wong al-yad'una kang padha ndonga sapa alladzina rabbahum ing pengirane alladzina ae ya ihbis ngekero sira tahanlah olehmu nafsaka ing awak dhewe ira dirimu sendiri ma'ahum sertane alladzina yad'una rabbahum ya. Tahanlah dirimu bersama orang-orang yang berdoa kepada Allah. Wa innama yusofu Oke ya. Wa innama yusofu lan ing mestine den sipati sapa Allah Gusti Allah Ta'ala bisa beri kelawan sabar. Gusti Allah itu as-sabur, zat kang agung sabare. Allah adalah Tuhan yang maha agung kesabarannya, sangat sabar. Kenapa disifati dengan sabar itu?
Ala makna habsihi ing atase makna ngekere Allah al azaba ing azab anil mujrimina saing wong-wong kang duraka. Fala yu'alijuhum mongko ora ngesusoni sapa Allahu ing mujrimin bi kelawan azab. Kenapa Allah diberi sifat sabur sebagai Tuhan yang Maha Agung kesabaran? Karena Allah menahan siksa dari orang-orang yang durhaka. Orang yang durhaka itu tidak langsung disiksa, tidak tergesa-gesa. Gusti Allah itu tidak tergesa-gesa menyiksa orang-orang yang durhaka. Ya, sementara namanya orang itu manusia itu makhluk, itu kok sampai durhaka kepada Khalik itu sudah kurang ajar yang pol-polan. Ya. Kamu itu ada karena diciptakan oleh Khalik. Segala kebutuhan hidupmu dipenuhi oleh Khalik. Kalau sampai makhluk kok kurang durhaka kepada Khalik, itu kekurangan ajaran yang luar biasa. Luar biasa. Ya. Kowe umpamane tak ngongkon umpamane jejeg aku tukokno rokok. Kowe muni moh, ngono aku mau angkel aku mesti he. Aku swaduk tenan kowe. Lagi padahal aku yo ora patek akeh oleh kuaweh kowe padahal. Lah Gusti Allah itu ana makhluk diperintah karo Khalik ora gelem. Nemen kurang ajar ya. Nemen kurang ajar. Ngono kok ora kesusu nyiksa. Allah tidak tergesa-gesa menurunkan azab pada orang yang durhaka. Maka jadi Allah menahan siksa, tidak tergesa-gesa melepaskan siksanya, tapi menahannya dari orang-orang yang durhaka. Maka Allah disifati dengan as-sabur, zat yang maha agung kesabarannya. Ya. Semal makna nuli utai makna alladzi huwa kang utai makna iku min masail qalbi, setengah saking pira-pira lakune ati. Sumia iku den arani apa makna den arani sabron ing sabar li annahu krana sedune makna iku habsun nafsi, ngeker ati anil jazai saking gresula. Nah, kemudian nak mana sabar yang merupakan laku hati itu dinamai sabar karena apa? Karena menahan diri dari mengeluh. Tidak mengeluh itu sabar. Tidak mengeluh. Nah, mengeluh itu apa? Gresula itu. Wal jaza'u ta gresula fi ma ing dalem barang qalahu kang ngendikake ing masapa ulama para ulama iku zikru tirabika ngeling-eling apa? Kegelisahanmu, gonjing ira, gonjing itu kegelisahan hati, gonjang-ganjingnya hati. Kegelisahan hatimu fisyiddati ing dalam kahanan abot, ing dalam kesulitan, ing dalam kesusahan. Ya. Yang namanya mengeluh itu adalah mengingat kegelisahan hatimu ketika menghadapi keadaan yang sulit, yang berat. Wakila dan lan dikendikake bal iradatul khuruji, ngarepake metu anis siddati saking kesulitan bil hukmi kelawan mesthekake. Ya, bahkan dikatakan bahwa yang namanya jaza gresula itu menginginkan keluar dari kesulitan dengan memastikan aku harus keluar dari kesulitan ini, aku harus keluar dari keadaan yang berat ini dengan memastikan. Itu sudah disebut jaza. Ya. Ya, maka yang namanya sabar, wasabru utai sabar iku tarku ninggal jaza. Jadi kalau orang bersabar ya sudah, kok berat begini ya sudah enggak apa-apa. Dirasakan saja.
Jadi poso ngarep-arep buka iku tunggale jazak lho. Ora ndang buka-buka lah yo. Iku padha karo jazak. Namanya enggak sabar. Lo sabar ya sudah dirasakan aja. Lapar itu enggak begini rasanya. Sudah. Ya, tidak mengeluh, tidak merasa tidak mengeluh dan tidak mengharapkan segera keluar dari kesulitannya. Itu sabar. Nah, wahisnu sabri utawi bentenge sabar iku zikru miqdari syiddati ngeleng-eleng takerane kesusahan wa waktiha lan wektune kesusahan. Wa analan stune siddah kesusahan niku la tazidu ora bisa tambah apa siddah wala tangkusulan ora iso kalong apa siddah wala tataqaddamu lan ora bisa disii wektune apa siddah wala tata'akhkharu lan ora bisa ditunda apa siddah ora bisa tertunda apa siddah. Ya. Wala faidata lan ora ana faedah iku maujud fil jazaa'i ing dalem gresula bal fi balik iku tetep ing dalem jazaa ad-dararu utawi kemelaratan wal khatar lan kekhawatiran. Bentengnya sabar adalah mengingat bahwa kesulitan itu ada takarannya. Kesulitan itu ada takarannya. Tidak ada kesulitan kok terus tidak terbatas, itu tidak ada. Ada takarannya kesulitan itu. Banyak dalilnya kok bahwa kesulitan itu ada takarannya dan kamu pasti mampu menahankannya. Ya. Allah sudah bersabda, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Pasti kamu mampu kok. Kalau tidak mampu, tidak mungkin ditimpakan kepadamu. Ada takarannya. Pasti kamu mampu. Kesulitan itu ada takarannya. Tidak bisa bertambah, tidak bisa berkurang. Tidak bisa bertambah, tidak bisa berkurang. Apakah kesulitanmu akan bertambah-tambah? Tidak bisa. Berkurang juga tidak bisa. Kalau jatahmu segitu, ya segitu kesulitanmu itu. Tidak bisa diajukan waktunya, jadi tidak bisa ditunda. Ya, itu. Apalagi kalau kita ingat innamal usri yusron. Di dalam kesulitan itu ada kemudahan. Ma'al itu bukannya ba'dal, bukan inna ba'dal usri yusron, inna ma'al usri bersamaan dengan kesulitan itu ada kemudahan. Ya. Maka tidak ada gunanya mengeluh. Ndak bisa dihindari kok. Kamu mengeluh itu buat apa? Ndak bisa dihindari dan kamu juga ndak bisa menergesai. Kamu puasa kok mengeluh itu gunanya apa coba? Puasa. Bar duhur kok mengeluh. Waduh. Lapar begini haus, waduh. Apa terus maghribnya bisa maju gitu? Kan ya enggak, ya maghribnya tetap aja maghrib. Enggak bisa, percuma, kamu mengeluh percuma. Karena kesulitan itu datangnya itu ada takarannya, ada waktunya. Kalau waktunya berlalu ya berlalu. Memang Gus Dur itu pernah mengatakan masalah itu ada dua macam. Ada masalah yang memang harus dipecahkan, ada masalah yang bisa pecah dengan sendirinya. Gus Dur itu ada masalah yang bisa pecah dengan sendirinya itu banyak. Nah, sedangkan Rasulullah itu tidak ada gunanya, bahkan ada bahayanya. Mengeluh itu ada bahayanya. Ibadahnya rusak, tidak sopan kepada Allah dan sebagainya. Nah, wa hisnu hadzal hisni ta benteng ikilah benteng iku zikru husni audillahi taala eling baguse ijolane Allah taala alaihi ngatasé wong wa karimuz zukhri lan mulyane simpenan fi dzalika ing dalem kono-kono ijol
ladai ing dalam ngarsane Allah. Ingat kepada indahnya pahala. Aud itu ijolan itu berupa pahala. Indahnya pahala Allah dan keagungan simpanan yang ada di sisi Allah karena sabar itu. Jadi kalau kamu bersabar itu ya ibaratnya seperti kamu menaruh uang di bank. Dukur-dukur itu simpanan seperti di bank. Gusti Allah itu bank pahala. Ya. Dan kalau sabar itu sama depositonya besar itu sabar itu. Deposito yang besar itu ibaratnya seperti itu. Naam fazi mongko taiki ku hazi ikilah sampurnane keterangan wabillahi lan niku tetep kelawan Allah taufiqu tawi pitulungan. Naam faslun wallahu a'lam.